Sak ramban wae iki nggo. Kamu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran panggoge keri ing jaman kok ya sing eling bab apa mas iku budaya Mbak Eka nggih Mbak Kayu Limbuk. Wah, sugeng dalu Mbak Kayu Eka Jembeng Dur. Nggih, sugeng dalu. Priwe kabare ki? Alhamdulillah kabare Pekli. Pekli? Nggih. Waduh, kuwi pasangan sejati kuwi. Kowe ngomong mbok aja salsul. Omongi mbok diatur nganggo subosita, nganggo sopan santun ora waton omong tok. Kok Pekli iki lho? Pekli niku tegese apik sekali, ngono kuwi lho Le Gareng. Oh, disingkat, dicekat Pekli. Zaman sekarang kan bagaimana carane ben ringkes, ora pating gedabiah. Pekli iki nek lagi wong loro ngono kuwi. Nek lagi ijen ki penget. Penget niku napa? Rumangsamu apa penget ki? Penget ki ya. Penget. Apik banget. Oh, apik. Nek ngono ya pekde. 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 Apik tur gedhe. Ora. Apa? Apik Pak De. Aku rasaku bocah iki sing diarani rupa ora cocok karo swara ya ngene iki. Lah kok iso? Rupane iki mrabu ning swarane iki jan kaya wong waduh kaya wong nggusa manuk ning dalan iki. Iki Eka bengi iki pawakane jembeng kaya pring ora ndek bangkean. Aja kaya kowe iki jenenge wong bar ndoboli iki ya kaya kiye. Bar apa? Apa? Bar ndoboli. Ndoboli. Oh. Ndoboli apa? Ndoboli iki nek carane mriki napa nggih Pak? Manak? Ha. Bar manak? Manak ki kewan. Lah jarene Pak Dene iki bareng nglairke. Oh, nglairke. Lah kok malah kuwi mau apa kuwi? Ndoboli. Lah kuwi ndoboli ping 3 terus piye? Ya manden nambah sethithik. Apa? Manden nambah sithik. Oh, nambahi sithik. Ambak. Oh, ambak. Iki kupinge jarku mbak mandan katarak ya. Lah wong sing ora cetha ki omonganmu kok. Ambak ya. Wah ngene iki lho, entuk Eka iki urung nganti apa-apa wis munggah iki. Urung malam pertama wis stroke musuh iki. Oh ya ora lagi kaya iki Le Gareng. Nyong be kaget wong perkiraan jane iki akhir Oktober. Terus ning mergane saking ora betahe bojoku. apa? Terus Bojoku ki getak. Piye? Kan tak USG jare wedok. Heeh. Wedok tenan ndrale. Bojoku ora betah to, digertak. Grup ya. Ayo nduk ndang metu. Dalane selak nggo gantian ropake. Wah anakku langsung perucut metu. Lah Tenan iki. dalane selak nggo gentenan. Karo pake. Lah Pak iki bojomu. Ya bojoku. Bojomu ki kulinane lewat ndi engko tak tututane. Wong dalan. Oh iya. Ya ora maido ya wong mbok menawa bojomu ki wis ora betah. Lah iya, ning ya cerdasne anakku. Nggon apa? Ya sadurunge digertak kuwi maneh wis telepon aku. heeh. Bu. Apa nduk? Anakmu kuwi. Anakku. Telepon kowe. Telepon nang jero ki sene HP. Langsung hubungan karo Ning jero ki ana enek HP. Wis berarti ana sing dodol pulsa barang ning jero kuwi ya. ora ya telepon ta. Apa nduk ning jero kene sumpek e Bu ngono. Heeh. Lah terus piye ngono?
Wis umpeke yo ngene peteng dedet ya sabar. Engko dilungkas rak ya metu. Engko terus weruh padange listrik mergo PLN. Heeh. Lah terus lah ning aku ora betah ibu ning kene. Lah ngopo? Heeh. Lah ning kene wis peteng ngene iki nggone sumpek enek ndas gundul wirawiri wae ngono. Apa? Kuwi ndase sapa? Lah ya kuwi terus anakku rak ya bingung. Lah kok ya ora mbok ingo nek ngerti nek ndas gundul wirawiri mbok jajal dinguk sapa? Lah piye to Bu wong tak ingok ki malah ngidoni. Piye? Piye kuwi dianalisa? Berarti dudu aku. Kok Dudu dudu aku. sampean piye? Biasane aku ora ngidoni kok. Aku gumoh kok. Aku gumoh. Wong-wong Wene bocah saiki iki pancen pinter wiwit saka kandungan. Iya. Kok bune gizi mula ya bener yen iso crita ngono kuwi bener. Oh iya. Jero wis ana HP ya. Wes. Sesuk yen bojoku meteng arep tak kirimi ora HP tok. Terus apa? Kulkas barang tak lebokke arep. Ana jero kok anak nyekel HP iki lho. Wong Kabele iki pirang-pirang lho ning jero. Lho anakku lari kabele untel-untelan ra genah kok. oh ana kabele barang. Ana. Mangsane. Lho kira-kira ana diselir ra jero. Wong kok senengane kok anake lanang kok wedok. Wedon. Wedok. Ora turun aku to. Ketoke enek sithik ki lek. Enek sithik. Mosok kae mung samben dadi ora tekan. Oh kok iso ono sithik kon malah dadi molo. Enek sithik ketoke sing nemplane kono iki matamu. Matamu dhewe iki. Lagi jenenge apa ra ya mata? Ya mata netra apa mata aja matamu yen kesane kasar matamu yen matamu ki wis beda meneh rada halus. Yen matamu ki wis kasar. Oh dadi nek nang Solo ki kasar. Lah wong ning gone nyong ya biasa jenenge matamu ngono wis biasa. Dadi nek Kebumen ki kan kebanyakan lafale A. Ya. Solo O. Logate. Logate contone. Contone. Nek misale Kebumen ki sega kene iki sego. sego. Kebumen pira? Pira. Aja. Aja. Kontal. Kok iki ora pati cetha bocah iki. Ora cetha piye lah jare mau nek Kebumen nganggo A kene nganggo O. Iya. Sega. Sego. Pira? Pira. Aja. Aja. Kontal. Kontal ki cara kono. Lah nek Solo. Cara kene mentul. Wah, ngene kok ya iso duwe anak aku. Aku kok ya telaten-telatene bojone ya. Lah Aku iso. ora betah ngene iki sing diarani wanita sing rada over ya ngene iki. Lah kok over piye? Over piye? Cara omonge ya ora maido pancen watak logate ning bojoku ya weton Kebumen ora ngene iki. Heeh. Bojoku ya alus. Heeh. Kebumene ngendi? Sido Mukti arep mlebu Kebumen malah pinggiran iki ora kesar kaya kowe iki. Lah Kebumenku sisih kulon. Hah? Sisih kulon. Kulon. Iki ngene iki lho Mas. Piye? Yen kepengin dadi wong lanang kisinan. Yen pengen wong dadi lanang isinan. Nah, kowe duwe bojo sing model ngene iki. Lah kok sababe? Ora usah ngenteni suwe-suwe. Gabres perkawinan malam pertama kowe mesti wis isin. Kok iso-iso? Malam pertama kok isin iki piye? Iki kaya ngene iki angger malam pertama kelegan bengok. Enak tenan. Yo ora to. Hah? Ora. Nek kaya ayo. ngene piye? Ora. Nek kaya ngene piye? Oh ya niki ora tau enak tenan pol-pole. Oh my god. Oh no. Oh yes. Yes no. Oh, nek ora apa-apa. Iya. Itu menjadi logat dan perbendaharaan pengkayaan budaya. Pancen Indonesia tuh hebatnya di situ. Ya. Bermacam-macam logat budaya maupun suku tapi menjadi satu sesuai dengan Sumpah Pemuda kemarin yang baru kita peringati. Nggih, tur ya ana slogan Bhinneka Tunggal Ika. Nah, ya Bhinneka Tunggal.